sinawung. Sinawung meneh. Heeh. Oke, tolong kanca-kanca kamera di zoom ya muka saya biar nanti. Biar kelihatan. Jangan jerawat. sampai kehilangan momen spesial ini. Kok nek di zoom cerak-cerak jenggotmu ketok. Aja. Lu agak jikok nafas lho, wis dadi renane pegah. Ceksan, ceksan. Gendere gender orjen. Oh iya. Sing ngendang kimpul kuwi. Iya. Ha sing bawa ngene iki ateng nek ora patelo. Wow. Nek ora kecek. Iya. Nek ora Mas Joni ayo. Ah iya. Luput pisan kena pisan. Yen gampang. Wis ora usah ngajari. Yo. Yen gampang. Halo gampang. Ya, ya. Yen angel Didoni. hus. Angel kalangkung kok ora ngawur. Yen angel ka langkung tan kena te anumbas arto Ya. Monggo, Mak. ya alon-alon ya Nduk Ya. jeneng kula kowe aja lali marang aku iki cahayu nalikane nandang susah sapa sing ngancani dek samono aku tetap tresno sarta tetap setya cahayu turunate gawe kelon lan gawe jiwa karo ngilu ning saiki bareng ngopi kowe kok njur malah lali marang aku site kowe nasu terus ngajak padu jokono ngerti ora? Ora. Makane arep tak omongi. Wo. Apa tembang jenang gula iki? Iya. Wo ngono. Urung kok wis ngono. Iki keremenane almarhum Kisena Nugroho. Kowe rak ngono. Nek senengamu apa? Seneng aku. Iya. Lagu lho. Lagu to? Lagu iki seneng aku sing mangku. Wak tonyo ora ya seneng aku ki ya langgam-langgam Jawa ngene iki. Ladrang asmara. Wah kuwi penak banget dirungokke. Wo. Sing karyane sapa? Karyane Kironi Awe Fried Chicken. Weh. Awe ki ana kepanjangane kok ora.
Sapa kira-kira? Roni Adiwagimin. Wah. Roni Ahmad Wahyudi ora. Iya. Heeh, Wagimin iki jenenge Mas Uli sih. Wah, siwak. Ah iya. Tekan ngendi mau? Wis lali kok ora tinggal omongan lali kok ora. Iya. Apa kowe? Oh iya. Apa kowe pancen ora kelingan jamane dek biyen cahayu kowe janji bunga susah padha dilakoni. Ya matur nuwun sanget. Ya iki kanggo tak tembangke spesial ndoke loro we. Kagem Mbah Ponco sak keluarga. Oh ya matur nuwun sanget. Ya sing angka loro. Heeh. Ki ana pamundutan ya dari Mbak Ciprut Ririn yang ada di Hong Kong. Weh, HK. Oh ya. Saya minta lagu untuk orang spesial buatku. Weh, sapa iki? Nyuwun nimbangana katresnanku karya Ki Sri Susilo Tengkleng tetap semangat, tetap semangat Mas Yusuf. Doa-doa dari aku, Tuhan selalu bersamamu. Amin. Yo, sawer transfer 500.000. Alhamdulillah. Iya, sesuk tak nggo natahke lulang. Wah iya, kae ngomah gelung ana lulang petang lembar. Weh, lehmu tuku ora, kae le numbaske. Tak kira nek bangga kae ngomah ana lulang petang lembar kuwi nek lehmu tuku ora. Aku ki apa to sing tuku? Pipa, sungu kidang aku njaluk. Wo. Akeh aku njaluk. Iya. Wis pokoke ngomah iki serba nggado kabeh. Ah iya. Ora apa-apa. Wilis aku ya njaluk. Iya. Heeh, kae sing numbaske, sing nyasake ya kuwi penjane Mr. Lucky saka jauh di sana. Ngendi? Jakarta. Weh ngono. Kuwi penyawer apa? Utama ana ing Ancor Laras. Ya. Weh ya, aku yo ngaturke panuwun karo Mbak Niken nek ora lantaran panjenengane ora iso ngene iki. Lah iya, Terus Mbak Niken iki wis open sawer kok, Nduk. Oh, menerima segala bentuk macam saweran. Oh. Ya, tadi sesuk siap-siap wae nek misale ana arep Mbak niki tulung mangadopsi ngono. Kucing. Ya, Pak Moko kuwi rak ternak kucing. Ha iya. Siki langsung wae. Oh iya, gandeng bengi iki dikancani karo Mbak Yuku sapa wae. Pokoke iki widodari saka Kayewangan. Ora dandang mangore. Kayewangan Swarga Dahana kono. Dadi teko kuwi wis nggawa dahana wis genine molat-molat kae. Iya. Panjenengane Mbak Mimin karo Mbak Apri, siji meneh karo Mbak Elisa Or Karus Alaso SSN. Weh. Iya, Mak. Diaturi munggah panggung. Wah, iki biasane Mbak Elisa ki sepote mawar kuning. Oh iya. Oh, mawar kuning. Iya, mawar kuning. Ya. Sing alun-alun wae tempone. Ya. Ayo bareng mawon mboten napa-napa. Yo.
Aku bilang orang ngulatke. Ngene wae ora apa-apa. Ya, sugeng dalu Mbak Limbo Macangi. Sugeng dalu Mbak Apri, sugeng dalu Mbak Apri, sugeng dalu Mbak Elisa, halo. Sugeng dalu halo, wilujeng dalu wacange Mbak Limbo. Bagaimana kabarnya? Saya panjenengan gimana sehat? Alhamdulillah sehat wis. Ah, Sehat syukur. tur waras. Oh, syukur nek ngono. Karo Bude Halo, Bude Mimin pripun kabare? Antuk dongamu dulu. Mau Wong tembus sak kalimah kok. Kowe iki lho kok Bude, biasane Bunda kok Bude. Wis ora wong bapakku wis nembok anyar. Maki Lek, tak Ning kandhani. bapakmu Pak Karyono wis tau ngicipi aku lho. Ayo ning rek saiki wis beda. Maki rak Dek Yusuf ki sadurunge sowan wonten Dalemipun dalemipun Pak Pak Kris. Kris, Rak dolan ning nggone aku sik ning Landang. Landang. Heeh. Perlune. Lah yo ngaruhke aku terus tak takoki, "Le, lah kok kowe iki ora ning ndeke bundamu ning bunda ning ndeke Bunda Mimin?" Mboten bule nek yah keten iki bunda tece ketok lenang ngono jare. Ora ngono. Dia tahu. Aku ki wong ora cilik ati, nek kaya kan cilik ati, dadi kudu digedhekke atine, kudu ana support more. Nek aku ki dia tahu bahwa Bunda Mimin itu sebenarnya secara fisik dia tidak menarik. Weh. Tapi nek nggo pasangan dia itu wongnya gampang move on, iso survive, survive. Kan nek wanita sekarang gampang lembek, curhat nang medsos, curhat nang dindi, sing wong ra seneng malah bully ngono ki lho. Tapi nek wong muda survive kaya aku, masa pandemis kabeh kolab, kabeh tiarap. Berarti lho to. Sindan-sindan do adol kulkas, aku ora adol apa-apa. Satu kata. buat Lek Kimin. Apa? Telek. apa itu keluar adi-adine? Nyen perso kula mboten umuk, mboten lido. Nggih, Fakta, nggih. secara de facto dan de jure. Wis. Lah, Secara metafora. 6 bulan yang lalu kula sampun sowan mriki. Nggih. Ning kenapa penyanpun Pak Kris Suponco teh sing ngersakaken kula malih. Weh. Mergo Pak Kris Nomane. Suponco menika priyane kan gentur priyatine, gedhe Nggih. tapane. Saben dalu menika wungon kok sing ana kok mung mimin. Ana Elisa, wis ana Elisa ra kudune pun cukup. Nggih. Kurang terima, kok mimin ki angsare kok apik banget dadi ki sing ngono. munculke ora Mimin. Mimin. Sukimin ngono kok Mimin. Bocah Kak iki Elisa. kok angsare kok Piye? luar Nek biasa. kowe nganu Mbak Yumu sing rada kentir iki piye? Kok Le? Aku ya ora ngerti apa-apa kepunjulan lihat aja kalau yang cantik itu. Heeh. Kita kan malah nggak pakai apa-apa. Nek wedok asli ra nganggo Nggak usah apa-apa. banyak ngomong, cocok cek cacik cek. Nah ini ngomongnya turah-turah, penganggone turah-turah lihat. Nah, ini Ususe we turah. umum, Ususe gitu, turah Dek. ndul. Iki bekakasku dhewe kok usus turah. April nek ngomong sekali-kali. Iki suwan para-para lho. Engko nek dipolitisir lho kowe iki. Nek dipolitisasi nek ngantek piye-piye lho. Ana presiden buruk ta jenenge. Lho. Ususe gondrong. Lajeng. Kok usus kok gondrong piye ta? Tekan gon kene iki lho, kan oh ya to. Ususe dawa sing Lah. ateges wonge longgar, atine sabar, Oh. penggalihe. Nek kowe gedawan kaya. Nyatane Pak Kris Suponco, Pak nedos pundi Mbak Mimin tanggal setunggal saged. Oh saged Bapak. Saged. Kan aku ya senis wis bunga to gek tanggal 4 ki jatuh tempokur to. Aku kan ya Weh. cicil ayem sik to lah. Tanggal 1 tanggapan, tanggal 4 kur. Rak ya koyo rezeki nomplok to. Ngepasi. Lah kok rubah tanggal 17. Wah gempung aku lah. Aku ya gempung. Dua- Tak jagake nggukur kok. Rubah 17. Rak ya iki wis piye iki aku ngono ki mengko nek jiwa ngejak kan pun diuntil-until to. Iki dienggo ragat anak, iki dienggo iki, nggo masa depan, iki nggo suntik KB, ngono ki ra wis di. Alah. Suntik kabeh nggo nyepaki kebo ya. Ya. Oh, suntik kabeh ra. 17 kok ora piye Kok ora iso, 27. Dilarang rezeki takkan kemana. Dadi tanggal 28 dan Dedek iso aku ngono kuwi. Matur sembah nuwun Bapak. Demi Sukimin kuwi mau Sing ya. daku kita mendoakan Mendoakan Iya. buat menika syukuran wayahipun. Wayahipun. Bapak Irjen Dr. Pak Andes Irjen Kris Suponco menika naminipun niku dawi banget ini. Dawi. Dawa panjang Dawa. itu. Dawa, Ya. Dawi. Nggih. Netrae jenenge udu ilat Jawa Ya kok. ngapunten. Ada Batar Teresia Alexandra Michelle Indarmawan. Dan Batar Daniel Christian Damani. Mohon izin untuk berdiri. Boleh biar- dong biar di streaming Ya, bisa berdiri. sedikit Ini- men-shoot. Di Ya. ya. Wah, kasih tepuk tangan dong. Luar biasa, wes. Luar biasa.
biasa. Menika cucu Prestasi. dari Mbah Kris Mbah Sukonco. Ponco. Nggih. Loh, Ini nyicil ayam. aku penasaran panggilannya siapa ya? Ini tadi dawa banget yang ini Daniel Christian. Daniel. Oh, Daniel. Kalau yang ini aku kalah dhuwur ya. Lah iso Michelle. Oh, Daniel sama Michelle. Loh, Ngono lho jenengki Daniel Michelle kok Sukimen. Pin. Syukur. Aku jenenge saya ganti Raisa. Mbok Ci. Raisa turu nek ru nyarutang. Kowe jenengmu Raisa. Lah apa? Raisa meteng. Ora apa-apa, kono Sukimin kono panut. Ya, kita doain ya untuk butu apa wayah si butu. Wayah, Butuh, wayah, wayah. wayah. Brutu iki kan. Putu ki wayah. Brutu. Basa umume putu. Basa anune wayah. Wayah, Wayah ya. saking Mbah Sakrene Kris Sukonco. Nah, semoga saged migunani tumrap bangsa lan negara. Tumrap ora tumrap. Ya, tumrap bangsa negara. Alon-alon kudu hafal. Membonggokake banggaake Membanggakan. membanggakan keluarga lan saged cetekan wonten cita-cita Apa jenenge? nipun. Apa? Sampai cita-citanya. Basa Jawanya apa? Anu, Mugi-mugi kasembadan menapa kang dadi Gagayu. pangidami-damipun. Pangidam. Kok ngono ta Le? Kalah jeneng wong Klentu nyun sewu jen. Wong Nyidam. ayu ki. Apa? Gegayuhan. Gegayuhanipun lah. Iya, nggih. iya. Wong ayu ki lek sithik. Lagi ora iso apa neh aku. Dek Misel kalau Dek Daniel ki udah ngomong apa? Bisa basa Jawa enggak? Bisa Kak bahasa Michelle? Jawa Kak? Enggak. Kak Daniel bisa basa Jawa enggak? Sithik-sithik. Setek-setek kaya aku lah. Sithik-sithik kok setetek-setetek. Sethithik-sethithik iki sedikit-sedikit Ya setetek-setetek. sedikit, Jen. Setetek. Rak ya aku. Berarti sekarang usianya berapa? 20 tahun. Kalau Luar Kak biasa. Michelle 19, wah masih Suarane kok iso panjang. ngono ya. Iya. Aku 20 tahun. Kok ya ngono kuwi lho. Kamu wedok dadi lenang. Aku nek ngomong banter-banter kok ora iso ya. Coba kalau gitu ngomong 20 tahun gitu loh, suara gede. Berapa tadi, Mas? 20 tahun. 20 tahun. Alah, ini kita buktikan siapa yang lenang, siapa yang enggak dengan kata endok. Coba ngomong endok, Mas. Endok. Nah, coba ngomong endok. Endok. Nah, aku ngomong endok. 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 Tuh kan, ketok Sing lenang ya lenang. ketara. Karena waktu pelajaran bahasa, vokal konsonan itu harus jelas gitu loh. Waktu Wah, itu. kalau menjinge tolang-tolang kok arep ngomong. Nek kuwi sen jelas lenang nek. Enggak, sebenarnya aku nggak bisa ngomong keras. Kan aku tahu kalau sunahnya itu wanita itu suaranya dilembutkan, nggak boleh melebihi suara laki-laki. Ya ampun, kamu nggak bisa keras. Ya Allah. Suaranya, Mbak. Yois, bisa, tapi ya 3 bulan sekali. Tapi kan bisa. Iya. Selamat buat Mas Daniel. Selamat. Mungkin dari Eyang mau ngasihkan apa, Wejangan. memberikan wejangan ataupun nasihat untuk cucu mumpung Ya. ini disaksikan dan kita dalam acara budaya, acara wayangan. Eyang kakung jumeneng wonten niki nggih prayogi Eyang. Kulo amping-ampingi yang Kris. Sing ramu kok ora oleh kondur. Lah ngapa? Kon tinggal neng kene. Lah iya no jaga villa kok. Lah kok sing ngepel sapa? Apa? Minta apa? Mbok Ya. menawi badhe wonten wejangan kagem putra wayah panjenengan. Monggo, Mbak. Nasihat yang simpel ngaten. Nggih. Saya ulangi ya nggih. Nggih. Ini mlebu akpol ini 3 kali baru masuk. Oh ngoten. Ini 2 kali baru masuk. Oh perjuangan nggih. Perjuangan. Teteken tekun bakale. Tekan. Nggih mudeng. Eh, Artinya di bahasa Indonesia di- pokoknya ditekuni pasti akan tercapai. Nah, itu intinya. Jadi harus ditekuni gitu. kira-kira gitu. Nggih. bentuknya apa saja nggih? Apa nih? Ikhtiar doa lan sak pituripun Ya. ngaten sih. Nggih, matur nuwun nggih Yang Kris, kula nggih nyicil ayam, putu panjenengan dados polisi. Jadi besok nek dhewe kegaruk iso njaluk. Oh lah iya. Apa urusannya polisi gur garuk tok to prik? Urusannya kan ya macam-macam, soalnya punya bidangnya masing-masing kok. Pun nggih. Terima kasih Eyang. Mbok menawi Eyang ada request lagu, nanti kita haturkan. Lagu? Ya. Monggo.
Monggo napa, Mbak? Gusik. Mudah-mudahan tekan suaranya nggih. Ya. Karena apa jenenge? Saya itu sudah 76. Wih, luar biasa. Sudah S3. S3. Sampun sepuh sangat. Aduh, aku serius loh yang. Mau S5 apa yang? Sekedap malih sedo. Sansaya sehat S5 ngaten. Aduh, yang ini ada Bahaya aja. Lagu Lagunipun apa? aku tak bawa. Siap. Nanti Mbak Elisa neruske. Siap. Ya. Mudah-mudahan kalau nggak sampai nanti terusin deh. Oke. Kita menerima ini dengan melatih rinunce. Latih Rinunce. Piro? Pelok barang ya? Pelok 6. Pelok 6. Kangka dulu. Tepuk tangan dong untuk Kagak. Dirjen Purnawirawan. Ya sepuh ya suwantene Konco luar biasa. Reruncen melati. Wah, dhuwur banget lho iki. Maleloka tonton. Terus piye? Rito wengi tansah dadi impen pepuntone tansah digo dununge wong manis Matur nuwun. ing gaya. Alah, gimana suara apa? Manis lho. Dah kakung iki ngomong ora manis. Dununge wong kencing manis kok kowe alot. Apriki. ingkang mawe buyung. Luar Monggo biasa. terus ke. Cek, siap. Lekai wos mrene nyangke gambar melati rinonce kondo tresno tetep ingkang saguhane. Don. Mbah Imen mau coba Di suaranya? Apri Oh, rumiyin. di Apri dulu. Di Apri terus nembe kulon sih. Nulima sakit tampanu lini kalongake saya resna tak
Ngaten dewe Mak Cangi. Iki mau wis nembang loro saka saking penjanipun Mbah Ponco pun Injih. ngersake kalih sapa sing muni injih ngono to. Dek Apri kalau wae. Oh, tak kira. Nah iki minangkane pamundutan, Mbak. Nah niki saking Mbak Ririn kang mapan wonten ing Hong Kong. Dipun imbang ana katresnanku nggih. Pamirsa saking luar negeri nggih. Nggih, Iya. HK. Sekarang streaming tuh bisa bikin kita bisa ditonton di Yes. berbagai belahan dunia. Nggih. Saking sinar mebel ngersake apa Napa? mau kae titipan anak putu. Oh, nggih. Nggih. Oke. Sinar mebel ki ra nggon bypass kuwi ta, Le? Lah iya. Lah iya. Lah bypass sing ngopot kan jalan lintas to Pri jenenge. iya. Mergo sak perangan mobil besar ora usah liwat kono ngono lho. Bener, Le. Apa ana tempat Loh, suatu tempat itu gumantung kita menggunakannya. Mak Heru ki kok apal ki foto ngampiri yo. Ibaratnya, kono. lho, kita terus Piye, Le? Nek Klaten gone mriku to. Mboten, gumantung memaknai kemawon to ibaratnya Lah, nggih. ndek bondo. Bondo kuwi dienggo manfaat nggo wong piyayi kata apa bondo ki mung Nggih. diregem dhewe. Oh. Ayu ki nggo pasangane sing sah apa ayu didol kono-kono. Lho Nggih. kan gumantung. Jadi kita dititipi kok anugerah saka Gusti ki awake dhewe piye carane budidaya kuwi manfaat dengan orang banyak. Oh, mriku niku. Ayo Mas Galo sesuk. Survei. Sepi kok Mas, aku tau rumah. Aja kaya ngono kuwi Ngapa? dilereni. Ya tak lereni to, ya pas kepepet kae tok. Kaya aku iki lho. Tetek wis ora. Ora mangkal ya wis ora. Ora, saiki online kok aku. Padha wae lah. Lah ya aku dikandani karo Galo kuwi kok. Saiki rasah neko-neko lho Mbak Mimi ya wong jenengan wis artis main-main jenenge oh nggih. Nek perlu nek kepepet banget mang dolanan aplikasi kecelakaan kuwi mawon. Apa? Mlicet. Apa kok malah ngajari koyo Orang ngono. ngerti ngono kuwi ta. Kowe iki. Lah ya kok. Le kowe iki ora ngono kuwi. Lah Galo kok akan ya ra mudeng. Jenenge godhot apa ri wong Kalau anak kita kan nggak mudeng ya, nggak usah kayak gitu kan ya kayak Elisa. Jreng. Ki nembang sing halus-halus e. Nggih, pamundutanipun Mbah Mana katresnanku. Nggih. Ayo, ada Monggo Kak Mbak Elisa. Elisa dibawani riyen Mbak Elisa. Ya ini Ayu, Dalang Putri, Dalang Putri. Wedok. wedok, S3. S3. Dalang ki apa jenenge sinden ki wedok enom Ayu. Sinden kok tua banci sisan. Bocah mangkat pri. Bocah Oh, lah, mangkat, iya. mongke ya teko. Oh lah lah. Wonge Ning, ya teko. selama dia tidak sebut nama, Heeh. kita nggak boleh protes. Sumbunya jangan sumbu pendek. Apa-apa di status neng medsos, sindir-sindiran. Bijaklah dalam bermedia sosial. Kejaba nek langsung nyebut Aprika wong geleman lah, kowe iso berontak. Ndak bahaya. Lah, ning nek mung banci cilik kemenyek ngono kok aja anu lah. Ora gitu. Ning nek baru sudah sebut nama, sebut alamat, kamu boleh itu ada Iya. IT undang-undang IT ono. Nek mung sindiran-sindiran ngono kowe jangan sumbu pendek nggih to saiki apa-apa. Elektronik. Iki masane iki anu lho. Sumbunya ini mau pemilu ki kudu sing hati-hati jangan Nggih. dipolitisir Bisa. lho. Oh, iya. Nek berbeda di pencak Indonesia ki berbeda. Tapi perbedaan itu yang menjadikan bakoh kukuh dalam bikin negara kesatuan Republik Indonesia. Lho, ngene iki nyatane nanggap payan kan dalam rangkaian menika to men adem pikire, ora panas, Lah. ora umup lho. Nggih. Dan jenenge berita-berita dibuat ki pancen mau untuk menggiring opini. Sesuk sing arep dadi sapa nek golek pangan ya golek pangan Dewe. Paripat. Kaya aku wong wedok ayu nek ora ngamanke awakku dhewe ya piye? Otor. Ya mau nek kalungku sing ilang nek kehormatanku sing terenggut. Lah sing demani kok ngono kuwi lho. Biasane malah mbok tawakke ning bangjo kok. Karo nyanyi kan lho. Netes banyune kendi, Mariati tak fotokopi. Lagunipun imbang ngono katresnan. Ben dikancani karo Mbak Lala Atila. Oh iya lah. Mangga. Ayo, Dek Lala. Maju, Bergabung Rono, ke ora depan. Maju wae. Ya ndek lalar ini nang ayu. Arenane kono. Iya. Dong tak tak. Nene. Ayo kene ndek lala. Mik kono wae, mik. Hop.
situ aja. Oke. Tidak sampai Bunda. Ya. Biar minyak. Halo. Lo. Selamat pagi. Halo. Alah. Salim sama Pak D dulu. Pak D. Ya bener aku lettinge bapakmu ning ya ora Pak D ngono ki. Aja ngono kae lho ditunggoni putune bareng. Ya ampun to Le. Iki biasane ya komik dhewe ora. Mboten. Nduk Lala ki malah awet ayu ya saiki. Nggih, kados ya ampun sakniki Mbah Mimin tambah sugih. Lah jenenge wong wedok nek ra direwangi setiti kok ya jenenge. Iyalah. Jenenge sapa ta sing Ora ngerti ndelok. alis berhitungkan klateni sapa? Ora ndelok. Siji Lala, loro Mimin. Ndelok. Lho, Kok jeglek. Pinten gram niku? niki 8 Weh. sing setunggal. Niki emas napa mboten? Yo Mas Nura, wah bintang tamu kok ndak nganggo ora emas ya wirang no. Lah kok iki ada ijo-ijone. Anu, iki nek gumantung musim kok, Nduk. Oh, Nek ngono. gumantung musim. Oh nek niku Iki gumantung. kan kalung pelangi iki. Kuwi Mas. Kalungnya pirang kilo niku? Sing galeri silver kan. Sak gram 19.000 kae ya. Sing penting nganggo kalung kuwi anggar cocok keringete ora maleh. Oh. Lah keringetku ki ora cocok ki. Oh, keringet gak cocok ora niki. Dek Lala. Oh ning Shopee le tuku. Pamun. Go, iki trik go menaikkan harga. Oh, Mimin mompior kok ngono mosok arep tak bayar sithik. Ra mungkin to lho. Oh, ngoten. Gek, aku karo Pak Kris Suponcoku ora matur piye-piye. Mbak Mimin menawi wonten karangan modal nyaosi pitu Mbah Pak njalku pripun dadak ngendika ngoten nggih nek umum menika kalih dosa aku ya. Kuwi. Aku ngono kuwi gek langsung oke lho aku. Kalih dosa iki kowe karo arep dibedil telakmu lho. Oh ya. Kalih dosa niku include napa mawon? Kok nganggo include barang to, Nak? Aku Kok nganggo include breakfast wis. barang to? Kok nganggo include breakfast barang? Ya wis, ST apa LT? Ya ampun Yusuf. kanggo ya ampun Yusuf dah aku le. Ya mudah. Kok nganggo ST barang to? Ki apike Lala Rulik Min ki dadekke anu ae kelompok Apa? kelamin. Kok Apa? kelamin? Kelompok Lala dan Mimin. Kelamin. Dua kelamin. Yo emang kok jonjeng. Kak Jonjing. Kaya adik dan kakek malah. Kok adik dan kakak kok kakek. Ya Ayo, nah, ngadeke mana panglipur wong katus ayu. nganggo. Ya. Ayo. Bunda dehidrasi minum dulu boleh ya? Boleh. Bunda habis ngaret terus ngelak. Enggak. Maklum wanita Kegiatannya menjelang menopause banyak. kan memang harus banyak minum. Wanita karir. Sekarang udah nggak toker ya. Wanita menjelang mampus. Menopause Oh, kok mampus. Kate-kate. Kok Iki ngombene cara wedok po lenang iki. Ya putri to, sunai duduk. Biasanya dedak ki. Pri apa kowe lelek wong to, Pri? Wong ini ra kuat tuku beras ya mangane jagung apa sagu, apa telo, kok dedak. Dedake katul sing paling elek dhewe lho, Pri. Banget dia. Padake jaran. Jaran. Padake jaran. padake jaran. Loh aku kuwi. Ayo, siapa dulu? Kak Ya. Lisa apa Dik Lala? Pangkur ya jadinya. Ya. Iya. Mingkar mingku rengang koro akarono karenan marati siwi itu jannya apa sih Mbak Amin? Margi siwi itu apa sih tadi dengarnya? Ardi. Margi. Oh bukan margi itu. Nek margi siwi iki margi iki Dalan dalan Siwi. anak. anak. Sembene apa? Margi apa Mardi. margi? Mardi. Oh, mardi. Mardi bukan margi.
Margi iki dalan, Siwi iki anak. Dadi ki Margi Siwi kae jeneng TK ning daerah Gunung Kidul. Aneh. Kae Siwi Mekar ya, Mas. Jadi artine iki wis beda Mardi karo Mardi. Margi beda, satu hurufnya beda. Iya. Sinawang resmine kita sinupa sinukarto geser kok ndak kecantikane Mbah Imin ra ketok. Iya. Ayuku kok disedot sapa-sapa ngono ya. Ayo Mbah Imin. Jangan gitu, aku belajar kayak gini tuh dari beliau. Beliau itu guruku yang ngajari aku bisa nyanyi kayak gini. Berarti kamu kacang tidak lupa Enggak, kulitnya. aku paham dulu Kamu yang ngajarin S3, Kakak Mimin. sarjana S3, iki kuliah ya ning UGM. Kamu dalang putri, ini juga dalang putri. Ora lali mulo bukane. Nah, Aku lali wong kacange boleng kok. Kacange gondol tikus. Coba aku dulu belajarnya dari Kakak Mimin kok kayak apa. Sinawung. Coba. Sinawung. Ayo bundaku. Sinawung. Sinawung meneh. Heeh. Oke, tolong kanca-kanca kamera di zoom ya muka saya biar nanti. Biar kelihatan Jangan jerawat. sampai kehilangan momen spesial ini. Kok nek di zoom cerak-cerak jenggotmu ketok. Aja. Lu agak jikok nafas lho, wis dadi renane pegal. Ceksan. Sinawung resmine. Biar sampai selesai dulu Iya. jangan ditertawakan. Jangan komen dulu siapa Loh, sih sing yang diguyu komen. ki Psikologisnya Jangan gimana komen sih? Kamu dulu sih. underestimate, jangan underestimate terhadap karya orang lain dong. Sabar. Tenang. Ayo. Sinawung resmine kita. Apa ya suarane buri. Buri dhewe iso nganggo kain. Kaya kono kuwi mau lho aku krungu. Apik kok jan kayak gitu khas suara khas. Apa aku ki di santet sinden-sinden men suaraku bosok ngono ya. Mau mangkat bar maghrib iki apik lho. Sing nyandet ya aku. Ndak boleh nakal lho. Enggak. Nakal apaan? Hei, tak mimiki lho nek nakal. Tak suwuk lho. Pohon ngerokok tiga-iga. Ketoke sing kemecer ora anake ya. Apa? Bapake ya. Halo Pak. Nanti ya Pak. Aja bapakku wis semeleh. Kok nanti bareng. Yang impian Ayo dong. diceritain. Harga mahal iki sak larek wis cukup. Sinuk basinung kereta. Kembali Dek Lala. Mreh krakarata pakaratining ngelemu luhung Kang tumrap ning tanah Jawa. Iki Mbak apike De. lenang, suara lenang. Mbak De Mimin. Ayo Sukimin keluar. Agama agemeng haji. Wong ayu ki mung sak pulah ngono kaya kleru terus. Ayo kok suarane nglegeno. Iya. Sik aku meh takon sik karo Mbah Imin. Takon apa nak? Nek ning omah yo adan ora, Mbah? Adan. Heeh. Yo adan to. Adan. Yo kadang kala nek pas waktune manjing wis manjing dan aku tidak kondisi tidak bermiak perempuan. Oh, ngoten. Jumatan ora wingi. Nggih, nek wingi Jumatan priye aku?
Jumatan tapi Kok sik kadang yo Anu. nek pas kapan kaya ora Jumatan yo pernah aku. Neng Sebabe wajibe. wajibe iki Jumat. Nek lanang Nah. wajibe Jumatan apa mumpung desa kutil tetep Jumatan. Oh, kalau wingi anu Mbah Imin Jumatan tapi sarungnya motif bunga. Spray yo. Kelambu kamar mandi yo, Nduk. Monggo saben dina.